Yo yo yo.
Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati. Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati. Jendela kaca pakai keris gadis ayu siapa namanya saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Aduh sayang yang baju biru siapa namanya yang kelung konde saya kira belum punya rumah. Pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Gadis ayu siapa namanya saya kira belum punya rumah. pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Aduh sayang yang gadis ayu siapa namanya yang kelung
pasang-pasang dia gembira bersama-sama. Ya la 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 la, ini tari selendang. Ya la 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 la, ini tari selendang. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Shalala la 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 la. Tari selendang. Shalala la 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 la. Ini tari selendang. Matur suwun wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling kuat-kuatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lakune sing coba pantas tenan angine. Saya dewasa ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Oi, akoi. Apa-apa ning prapatan, Setapan kucur putih ning kuburan. pocongan Gandul-gandul ra katokan, Wijen lagi kentongan. Apa ngijone prapatan baju Bucer putih ning kuburan. mumun Nek pos ronda kuwi jenenge kentong. oh Aduh enake, alah aduh enake, aduh asike, aduh asike. aduh senenge, jejogetan karo kancane. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah ia pergi, baru aku mengerti, telah jatuh cinta kepadanya. Oh iya iya,
Os, oi. Lo, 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 os, lo, lo, Iya. Awas. Ya. Os, Iyo.
Os. Os. Oi. Os. Ya. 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 Yo. Os. E a. Os. E a. E a. Os. E yo. E a. Os. O. A. Os. E a. Awas lantai licin. Kuwi mau tidak ditanggung BPJS lho. Rene yo. Kok iso ngono iki piye? Tak tekoni. Pecah ora kuwi. Dileki. Oh, aman. Oke. Lanjut ora? Lanjut. Oke. Iya. Oh shit.
ya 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 os a ya a ya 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 la la ole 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 oi os a os o có sa a Os, yo. Kayak kepleset apa kuwi mau iki? Piye? Nah. Dok. Kabeh kemana awakmu lho, Mas? Lunyu e. Lunyu kok kepleset. Yo apa sih? Lunyu kok kepleset. Lunyu ana plesete sithik. Ya berarti kepleset ora lunyu kuwi. Panggah manut ya. Oh kok panggah manut iki piye? Dok. Anak buahmu iki piye, Dok? Iki mau kepleset bareng juk latihan iki piye? Oh, ngono. Oh iya. Harusnya ora oleh gagal, tidak boleh kepleset. Kepleset baleni ngang sirah kepleset. Oke. Utek-utekan. Oh no. Eh. Ora, gek balenono. Oke. Iki nek kepleset kapake. Nek kepleset ben nyawer yo. Ya ora bakal nyawer no. Wong iki mbok sing apik. Awas. Iya, os. Ayo siapkan sawernya, ayo siapkan, yuk. Wih nek ngono ki jut kepiye kuwi, Dok? Ora, bener ra? Baleni kudu rampung kok to, Dok? Ya kemu. Baleni terus ya mati aku. Lah gantian kowe. Kowe reti dhewe napasku Senin Kamis ini. Nek kepleset iki baleni no.
aku moh. Ning Dok. Aku salto lho rono rene, ora oleh saweran. Gek tak baleni neh. Dok. Dok, Dok. Dok kok Dok? Disawer juragane kowe, Dok. Iki lho. Iki lho tukang dembunge lho. Iya, Dok. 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 Dok tak tek. Dok. Dok tak tekoni. Iki kancane komanan ora, Dok. Oh ya oke ya. Kene ya buat gawe lho, Dok. Koncone sing siji didol, sing siji dadi munyuk. Kodok dadi apa, Dok? Yo ganong jawonan ya. Moh iki aku. Aku ket mau salto dhewe. Kowe salto saiki. Oke. Dok kowe iki rung salto dhewe kok mangsamu. Kancane yo dipikirno. Oi. Os
Ayo. Wish. Oh ya. Oh oh oh. Oi. Ah, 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 ah. Setika jamu. Hari ini hari yang kau tunggu. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau tak mau, semudah ini yang inginkanku daripadamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Sehat selama-lamanya.
Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela-rela, rela aku relakan. Rela-rela, rela aku rela. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa. Rela-rela, rela aku relakan. Rela-rela, rela aku rela. Apa? Kowe meri? Awas yo. Oh, us, a. Awas. Sakit. Us, oh, Ela. Eko Purnomo. Ayo Pur. Us. Wush. Le. Hera. Duh, ya. Ya. Duh, ya. Wush. Iya, awas. Ora. Ayo Pur. Eko Purnomo. Sipur. Walah lek Pur. U I A I U I I A. O A A U A I U U A. O A I I A I U. O A A U A. U I A I U U I A. U I U A. O A I U I A I U U A. O A A U A.
Piye Pur? Oh ya, lek mulai Pur. Sangune Pur. Sangu Pur. Si Pur ki anggere disenggahi ala katir tir serak muli. Ya. Awas. Boleh tepuk tangannya dulu, tepuk tangan luar biasa buat Eko Purnomo dan kawan-kawan. Terima kasih. Iki sawerku woi. Buat aku ya. Dok sawere dok, aja lali dok. Yen ora melu edan ora bakal katuman ana jadilan jaman edan yen ora melu edan ora bakal bersama ya Mas Kusdi. Ya. Masih dalam rangka acara sawalan YouTube Kreator Yogyakarta. Ya, dan kami sinden berdua ini tadi belum minta maaf ya Mas ya. Iya, betul Iya, sekali. Kami Kusdi dan Hilka mengucapkan Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya. Mohon maaf apabila selama sampean-sampean menyuting
menonton kita, ada perilaku kita yang agak lain. Ya emang kita lain. Kalau tidak lain tidak laku kita. Iya betul, iya. YouTuber ki hebat loh Mas. Kita tanpa YouTuber yang Bukan foto, siapa-siapa. Sebelumnya terima kasih juga kepada teman-teman YouTuber Ya, yang telah mengekspos kita semuanya. Ya, yang telah membantu kita. Syukur-syukur jadi viral ya Mas. Betul. Dan juga Jatilan lebih dikenal oleh masyarakat luas. Seluruh Indonesia tentunya. Ya, dongo-dinongo ya Mas, muga-muga Mas dan Mbak YouTuber di sini semuanya diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, semangat terus ngontennya ya. Ojo bosen karo Mbak Hil karo Mas Kusdi. Dan semuanya. Kuatkan hatimu, nek isih turu ning jaba mergo bojomu, oke? Ya, kita hadirkan. Coba mergo bojone. Ya, bojone kan tekne marah ditinggal konten terus. Piye sih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek Mbak Rate ketoke ora, wong suami istri pergi bersama kok. Tadi nek kancingan lawang omahe ya cari lain. Ya, minggah nopo kanca-kanca? Mas Mar. Monggo Mas Kusdi. Iya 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 iya. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning jagat kebak tulisan warna Senenge kupuk asmara. Biyen kae tak go andum tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso. Bot abote kataman asmara. Gubuk kae kinder lagi wiwit biyen dumeka saiki. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kegatrina. Catetan sajroning ati dataan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning hukum asmara. Golane, sampai bawah tanah loh. Ayo Mas Kusdi. Iya. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae. bubuk kae biyen tak goleren. Iya iya iya. Iya iya. Neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang.
Pripun Bu Ilka? Aku batuk ya. Iya. Awis kan. Goyang. Goyang. Padha sing prasaja aja desen rono. Ayo bangun desa. Hati-hati yang di bawah seng. Nggih. Monggo untuk panitia dibantu untuk seng sebelah utara, nggih. Monggo karena takutnya nanti jadi berakibat fatal, nggih. Bisa dibetulkan dulu. Oke kanan kiri pripate milang milik esemi kuciwan gawe sengsem kaamulan usana nirasutra manca warna lelangan beksan oke manesa suleyo.
pemandangan tariksa ocut samandiman amberat raga tinawa krinting-krinting suarane prajurit buta us angemprang lumayon nuju palakan swara kambo akilik ngumandangan tariksa patut samaniman ampiran raga tinawa nyata wancine wis tako nang laras wis cumapis rengkum lare budaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut babang hidup terus ambarut jajah desa milang kori kala mangsane pariwi sata proking jae alam nuswantara ingkang katiluhung alas lan gunung-gunung nyata wancine wis tako nang laras wis sumawis mengkum lare budaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut babang hidup terus ambarut anyan yaki angliya
Solawat.
habiskan. Oh. Katon kuda esemane tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora ngira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wangi tansah godha ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange hati kang tak puji tresno iki mugi tansah bisa dadi kawiji. Ayo hae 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 sa agak susah. Ayo.
muga-muga dolega atimu waktu apik banget ana wengi iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan-kapan kumpul maneh muga-muga dolega atimu kapan-kapan rene maneh muga sing kuasa beri kesempatan iyo so os le iya ai le iya yen awan tansah kelingan yen wengi kegawa ngimpi sliramu angraridu ati lintang-lintang kan rembulan rungokno suarane ati aku sing nandang kasmaran sayang-sayang sing tak sayang kangen-kangene atiku etahe wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan terus nanding atiku mung kanggo sliramu Tresnane atiku mung kanggo sliramu. sembuh oke terima kasih